Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawin cinten apaku. Mugi-mugi tansah kajiwa kasariro. Dumateng kula panjenengan sedaya swaraden sagung dumati. Nuwun dumateng para pepundhen, para sepuh saha para pinisepuh ingkang winantu ing pakurmatan. Para pangemban ing raja satriyaning negari ingkang pantes singuryarsana. Para tamu kakung sumawana putri ingkang bagya mulya. Dinambaran kanthi muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Ingkang Maha Agung ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat kaliyan budayahipun kanthi wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing dalemipun Bapak Umat saperlu marga adicara tedhak sithik utamipun Bapak Umat meninjing adik Ida Setiawan ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang jinenjen minangka pranata adicara kepareng badhe ngaturaken manggah urut reroncene adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing siang. Adicara ingkang sepisan inggih punika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagya harja. Salajengipun inggih menika wosik adicara. Lajeng adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing pintalan dari mugi-mugi adicara ingkang sampun karantang saged lumampah kanthi rancak winatu barokahipun Gusti. Ngingeti wekdal ingkang sampun ndungkap siap langkung prayogi menawi adicara menika enggal dipun tumapak ing adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Mugi-mugi kanthi waosan kula wau adicara saged lumampah kanthi sae dan ing sampun. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagya harja. Dumateng panjenenganipun Bapak Umat penggal saha papan kula sumangat. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Umat ingkang sampun paring atur pambagya harja. Para rawuh ingkang minulya, adicara salajengipun inggih menika wosik adicara. Ingkang sepisan inggih menika kirap ingkang badhe dipun lampahi dening para eyang kapisan. Adicara ingkang angka kalih inggih menika sungkeman panjenenganipun Bapa lan Ibu Umat sowan sungkem dhateng tiyang kekalih nyuwun donga pangesti. Anggenipun ngomong dhateng putra maneka acara. Kaping 3 inggih menika tedhak sithik. Bapa Ibu kekalih mratitasaken lampahipun ingkang putra. Anapak Siti ingkang sampun kacawaksan. Menika ateges bilih gesangipun manungsa kawiwitan saking Siti lan benjang wangsul malih dhateng Siti utawi kanthi pangajap benjang menawi sampun ngancik ing budaya agung sageta ingkang putra angreksa lestari ing
Kaping sekawan inggih menika wijian. Wijian ing sekar taman murih anggenipun nglampahi gesang tansah cinaket ing rikau kami. Kaping gangsal inggih menika anak pacata. Sapa wonge sing temen bakal dinemukan dia jadah ingkang sampun cumamis. Mewarni-warni pintu mugia adya hida tansah kasinungan pitulunganipun Gusti. Kaping 6 inggih menika minggah ondho teguh. Menika ateges mugia ingkang putra saged nggadhahi aneping kalbu nalika nglampahi pagesan. Kaping 7 inggih menika junjungan. Ateges bilih tiyang sepuh tansah nderekaken putra supados saged nggayuh cita-citanipun. Ananging boten kesupen bilih putra menika kedah mikul dhuwur mendem jero utawi supados njunjung derajatipun wong tuwa. Kaping 8 inggih menika lenggah dampak. Ateges simbol supados adik muda mugi-mugi dados tiyang ingkang saged anggayuh derajat pangkat semat ingkang sae. Kaping 9 inggih menika sengkerat utawi gayuhan. Katon maneka warna jinis dolanan ingkang sampun cumawis kados buku, montor-montoran miwah atau dolanan ingkang dipun remeni menika anggambaraken kados pundi mangke adik muda mugia saged ngugemi marang kautaman sampun ngantos nerak wewangunipun unggah lan sukses. Kaping 11 inggih menika putra siniram toya gege dene ibu. Toya gege ingkang winadahan pangan mujudaken pangajaripun sakeluarga bapa miwah ibu ingkang lawentah. Lajeng ingkang kaping 11 inggih menika rasuk busana ingkang endah. Kaping 12 inggih menika seretan. Seretan menika dipun tuntun dening bapa kalihan ibu sinabi beto teguh berjuang ingkang Kristen. Pucukipun tongkat menika wonten ingkung ateges ditelikung nafsunipun. Lajeng pok ngandhapipun teguh menika wonten gedang raja ateges dikekadang amrih raharja. Kaping 13 inggih menika sungkeman. Sampun rinasuk ageman ingkang endah. Pramila adhuda sowan dhateng eyangipun. Sareng kalihan bapa ibu anggenipun sowan kanthi ateken teguh ingkang rinengga gedang raja miwah cinakepan ingkung estining griya gegadang manggih raja lan mugi tansah manembah. Sampun kepareng sungkem nuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekal. Kaping 18 inggih menika nyebar udik-udik. Eyang kekalih bapa, ibu, lan Dewi sareng-sareng nyebar udik-udik. Kaping 19 inggih menika andung dolani bocah. Kaping 16 inggih menika ngalap berkah. Kaping 17 inggih menika kembul bujuk. Satu para tamu ingkang winantu ing pakurmatan, lampahing adicara menika sampun paripurna. Kula minangka pranatacara bilih wonten lepating atur saha kiranging subasita kula nyuwun agunging pangabekti. Lan sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi maos hamdalah sesare. Alhamdulillah.
Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.